niteni marang Mbah makaping-kaping piyayi sing remen tur lila ikhlas kendel nanggap wayang iki malah piyayi desa-desa kaya piyayi Kampung Baru. Iya. Kaya Pak Margono ngono kuwi. Wong desa apa neh petani iki sugih ora ketok, Nduk. Ora ketok. Buktine ya kepareng wayangan kaya ngene iki alhamdulillah wa syukurillah. Ya pamundhute diaturake men dadi renane penggalih karo jampi sayah. Men genduk niken leren dhisik. Gandeng iki ya sing dikersake uga sinden viral pada tahunnya masanya. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ben genti nembang. Mergo ya kuwi ditresnani karo Pak Margono. Ya. Karo Mbak Niken ya tresna, karo Bu Kesi ya tresna. Pokoke lek wong wedok ayu rada melekno tresna kok Pak Margono kuwi. Ya Bu Kesi matur dhisik ngaturke panuwun karo Pak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti. Inggih, enten parikan kagem Pak Margono. Napa, Bu? Ana Cina tuku areng. Pak Margono pancen kulite ireng. Aja ngono, ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni, ngono kuwi. Malah Piyayi Nun Sewu rada cemeng kaya Pak Margono ki malah biasane awake sehat. Umure panjang. Yen wong putih ngono lara 7 dina ketok pucet Bu Kesi. Lek Piyayi ireng kaya Pak Margono mbok lara sesasi ra doyan mangan, ora pucet. Ayo. Nggih, saestu Pak Dalang, pancen Piyayi niku yen kulite ireng niku wantek ngoten lho. Heeh, warteg. Ayo. Wantek kuat rasa. Nggih. Penggaweanipun wonten saben nanem brambange payu larang makin kental terus dinggo nanggap dalang naminipun Pak Cahya Kuntadi sindene Bu Kesi. Nggih, ora keri niken Salindri. Leres, pintere bojoku. Terus kula wau sing paling lucu malih, kula nggumun karo Pak Margono sekeluarga. Priyayi kok jan lugu ngoten lho. Jan saestu. Terus kula wau ningali Pak Margono mlaku nyat sendale Pak Yoyo Kervil. Rupane wireng gek buluk. Lah iki lho bedane wong lanang karo wong wedoke ning kene iki Bu Kesi. Lek Piyayi Putri mbuh ngaku apa ora, angger yasinan seragame anyar. Nggih. Berjanjen kudunge anyar. Nggih napa mboten? Harus. Mesti ngono kuwi. Engko Agustusan seragame anyar meneh, engko Hari Kartini seragame anyar meneh. Beda karo wong lanang pamane ngangge kopiah, ya tetep kuwi nganti sak lekoe. Ngono kuwi. Wong lanang iki ngono kuwi padha karo aku lho Bu. Beskap wis pirang-pirang taun wiwit aku sik kuliah nganti seprene. Sampeyan sinden-sinden iki bayake ganti terus. Piyayi kakung ya sing apik kaya Pak Margono ngono kuwi. Piyayine wis rada ireng, sandale ireng pisan. Klambine ya peteng rupane biru semu ireng. Dadi kok kaduan iki blas ra ketok apa-apa. Lah iya ngono kuwi. Dongane piye Bu Kesi? Donganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga saksampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahargya Putra Mbiwadosi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampelaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak manten lan Mas manten enggal sageta gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak. Matur nuwun. Nggih, ngenteni mau no putra-putrine sing SMP ngesuk lek wis gedhe wis tuntas wis mentas wayangan meneh. Kuwi kesuwen. Niku kesuwen dadi kan se SMP, engko SMA, kuliah S1, S2 ijik 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar manten anyar kan let rong sasi terus blenduk to. Blenduk ya apa? Mbobot. Oh mbobot. Nggih. Duwe kagungan putu terus wayangan let setahun wayangan meneh syukuran putune lair. Sampeyan gelem sok ditanggap tahun ngarep? Nggih purun. Ning lek mben taun kon wayangan daleme Pak Margono ning ngarepan ditulisi Margono alias Sida Ludes. Ya ora wong nanggap wayang ora lokak malah saya kebak. Amin ya rabbal alamin. Mau Bu Kesi Pak Margono masalah aku teko to. Engko Pak Dalang ning ruang tamu. Ning kono kebak wong. Wah, kathah tiyang Pak Dalang nggo teng ruang tengah. Ning ruang tengah ya akeh wong nyepakne jajan.
Anu Pak Dalang nggo teng pawon-mawon. Ayo, Kyai tanggung jawab. Wis dirampungi wiwit sore mau wis lunas kabeh, niken ya wis rampung. Ya wis ngono kuwi Kyai tanggung jawab. Iya, bener. Ijalana klinci ucul sak bawane Bu Kesi. Ya, enggak. Iki live streaming YouTube Kuntadi Channel ya lan uga disiarake langsung lumantar radio budaya panjenengan Radio Jodipati. Sound system tera panggung kagungane Jodipati Mas Yoyok CS saking Dungombo. Ya monggo Bu Kesi. Uga ngaturke panuwun marang kanca-kanca juru ladi sing wis ngladeni awake dhewe sak kanca wiwit ning pondokan mau ning daleme Pak Basuki nganti ning panggung hidangan banyu mili. Ha iya kaya ngono tur ya rata. Rata. Mula ya ngono ya wajib dicontoh. Yen entuk rejeki, entuk daharan, didum sing rata. Aja dhisikne awake dhewe dhisik. Ha iya. Kancane didumise yen wis rata lagi dheweke entuk. Ayo ngono kuwi. Lah iya nggih. Monggo mandeg ning sulingan ayo. Ora kok ya. Monggo. Ngalor Neno tepung gelang mongke jele nonano saibo bungah rasaku yen mulih bakal tak matur sembah nuwun. Monggo Bu Kesi sak langgamipun nggih tamba kangen. Ha iya, monggo Bu Kesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Monggo.
Maturti Mbak Wanda jumeneng Mbak. Matur sembah nuwun. Iki akeh nawala ingkang tumibeng ana ing pangkon, Mak. Saking Pak Bayan. Ha, pundi niki? Maguan. Nggih. Nenggih Pak Agus Kuprit ngersakaken podang kuning versi Samboyo, ya. Assalamualaikum Bu Cange. Pamundhut saking kula Ki Wartani ingkang ngersakaken caping Gunung Jengleng Gubuk Asmara kalian Kusuma Wijaya sembah nuwun nggih. Pamundhut saking tuan rumah Baya saking Mbah Wa Sukarami nggih Pak leres nggih Mbah Wa Sukarami ngersakaken caping gunung kalian Grajakan Banyuwangi Lewung Baya. Salam persaudaraan buat Niken dari PSHT Subrayon Kampung Baru. Buat Karang Taruna yang bertugas tetap semangat dan waspada. Yih. Saking PSHT Kampung Baru request Mekarlah. Oh kan bener Mekarlah gitu. Enak tuh lagunya. Ngerti ku Bang Mekar. Ayo. Yo Niken dhisik yo. Men jumeneng mumpung ketemu anak wedok ki calone bar bodho ki akeh sing jobe karo Niken. Ayo. Malah tekan Boyolali, tekan Pekalongan karo Niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padang, ibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ha iya. Ngoblong-ngoblong kaya ngene. Men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga caping gunung tembangi. Ya. Monggo-monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula Pak Margono wis ngenteni Mbak Niken aturan mriki Mbak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kenapa? Lah kuwi muni kuwi. Nggih, Pak kula briefing ya, Pak. Nggih kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu ngoten. Wah iki. Ngono, Pak. Iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pernah enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Nggih, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki Kampung Baru niki anu, Pak, dikupeng Sabin. Dadi etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih. Ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer, Pak. Bingung to kowe? Munyer-munyer kuwi. Sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau? Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mun ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula, Pak, mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngono ya. Lah nggih to, Pak. Leres.
Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan toh Pak, ya maaf toh, gitu aja kok salah. Ngene Ya, salah. maaf toh Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti to tembang rewel? Ora ngerti to? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis nek nang pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terakhir dadi kae lho nggen iklan terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sowan ning Nganjuk. Alhamdulillah Pak, niki mau perjalanan no gremis so Pak. Ah. Terus niki mau kula mandeg to Jawa deres Pak. Heeh. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, Kudu bersyukur lho, Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng ning omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Pak, pangestune. Heeh, ngono kuwi. Yo nembang caping gunung coba kaya apa. Saben bengi. Wah, sonku ya jebol-jebol lho. Ayo. Jemblek, Mas. Eman-eman lek Niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Heeh. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggo janur kuning biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo, Nduk. Oh, ngoten. Ngono. Lah kowe mesti kendel. Terus ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak mek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono Sing bagus-bagus dhewe. sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, heeh. Ning awake sehat. Nah, Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. pundi Pak Margono? Pundi? Oh, malah dikutang delik kok mana. Ha iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Ya Nduk. Nduk, Niken. Dalam Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono iki ngapa to, Nduk? Adate lek nggen campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. kok Batman to, Pak? Lah nek suwir-suwire ngono kae lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ayo. Wingki-wingki ayo. Nyapa, Nduk? Iya, Sebab- karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya Pak ya. Oh, glamor Apalagi ya? kalau
konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek neng wayang. Lek neng wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah damel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik? Lek ora tak pengingi udele dikek edop ae kowe ayo. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono ayo. Wis matur nuwun, Nduk, lekmu ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Yo coba kaya apa. Terus Oh. Kompak karo Madangkara. Ya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ah iya. Ya kan? Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya, Mbak. Ya. Tuku sega. Tuku sega. Lawuhe teri. Lawuhe teri. Pak Margono mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki ayo. Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak udelmu, Mbak? Akine keri kok. Ayo. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Ya, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya, lah ketok no. Nah. Ya ora apa-apa, aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwek akhirnya. Sangat gedine ya. Nah, iya, koek. Ayo. Mugi. Alah. Mugi rahayu. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Ora nyambung lho, Pak. Sorry, Ora nyambung lho, Pak. Ora nyambung. Obate keri deh. Kan teko celana ireng teko Pak No. Ayo, ngono kuwi. Kok sik kan, sing penting kan Pakno wis disebut Pakno ngono to. Dadi kan masuk ora Lah kok masalah. hubungane karo celana ireng? Lah ya ora apa-apa. Paling Pakno niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wesan Pak No, celanane suwek tengahe ngono to. Pinter wae. Ayo. Tik, aja ngisin-ngisini. Lek jenenge parikan sing padha karo jalur. Purwakanthi. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Terus suwek tengahe. Heeh, mugine sitake mugine. Ayo. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Oh iya. Ganteng. mugine tak pengen akeh ganti gantenge. Ayo. Dihitung Pak Yoyo. Kok Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Nah iya. Malah parahyangan. Ayo.
Gendeng. Terima kasih sampun nggih Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Ono ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ora kok lagi moro rampung kok lagi. Pak No meleh to Pak No, Pak No meleh to. Halo Pak No meleh Pak No. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pak No ganteng Ah. tansah kathah rejekine. Sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten pancen. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo nggih. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ngono kae jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Ulang Inggrise. tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Wah ya nggih. Bumu wis 48. Ning ambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Ayo. Loh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau wonten hadise to. Ah, Wong iya. wedok iku saya tuwa ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kaya Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih. Amin. Marotuaku, ya toh? Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nggih. Ning apa nek emas rupane ireng ayo. Ayo. Ya Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parikanku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-ngisini tijak Pak Cahyo Bu Kesi kok parikane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trantan, nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. Gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak, piyai nganjuk, piyai nyeni, piyai budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin. Wah, Ademen, nganjuk. Mbak, ademen, Mbak. Ademen ya. Ning apik kok ketok gayeng gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku lagi re astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten Wah, ben kuwi. Ayo. tuku mangan Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Jos, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik Bocah rintik-rintik. terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo pisan? Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tuti Renawati. Bu Siti toh, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, Muga-muga kathah rejekine. Allahumma Amin. ayo. Ya Bir. Ayo. Ayo. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya.
Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Brigita cilaka ayo. Ya niki jawabane, Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkik jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit oh ngapa-ngop bae ora. Ayo. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, lek Mbak Brigita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Ayo. Senyum pek soden. Jadi ndak ini. Jadi. Ayo. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terusannya nih loh. Warnanya ireng. Tiga apa, Oli. Wingga? Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya, Mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tak tapan ya. Isto, Pak, iki parian loh jadi. Saya ayo yudahe ngetap ae ayo. Ayo Yuda ki bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma Amin. Api Oh. to Pak akhire. ora biasa. Ayo. Yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to, Mak. Pak. Iya no. Kula nggih to. Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Oke. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si. Ting-tingane, Pak. Sikil nano. Penonton iki ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Ika keselen, Pak, ceritane, kekeselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Ayo. Bapak seminggu yo ora lunga. Ayo. Berarti prai ning omah. Rai. Cuk. Rasane keju. Asane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak? Lah kek mau pira? Kok hitung ora? 50-an 400. 400. Heeh. Terus 5.000-ne 3 ambek 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi Iya, tirakane Pak, ngono. disyukuri, Pak. Ah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono to. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling caping gunung. Berarti Nadyan
suling ngetan bali kulon masuk manggamipun tapi
lagu rewel ngene iki, Nduk. Oh, iya. Ngono salah ngene salah. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Lah ngono kuwi. Ilingke karo kanca-kanca. Iki Nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih. Wis ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresna karo budaya direwangi Kopati Rene. Mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae. Lek bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya nenek dagingnya Pak, kasih tok Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Terminal. Lan sanes-sanesipun ayo. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebe. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki ya. Iki Caksi apa Sanidi? Niki sak menika Caksi, Pak. Ning asline sing wingi. Asisten kula. Oh. Asistene. Oh Sanidi lek Caksi. Saking tebe Pak niku nggih. Nggih lek Caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek Nggih. Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Utuh. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Melok ae. Ayo setuju ra kowe? Mboten. Oh asem. Iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti iki. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Ngono tak ambung lho kowe malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Dibawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mambiat mayan ambekan entek, Pak. Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Iya. Suwarane gending belan kendang terus suling terus mari ngono rebab gender main bener enggak siter main Nggih. gambang main Oh iya, main. benang main Apa wae kendang? kendang gender rebab siter suling gambang Oh iya. Oke, siap. benang bonang main, Pak. Main piye menang? Ayo dijak remi arepe ayo. Yo, siap. Yo. Suwarane Oh. gending belan biangan
Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blambiangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo. Gerak. Iya, Pak. Ha iya. Kene ngematne bawahmu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu wangi. Ayo, Pak. Oh iya, lali aku. Kok kuwi to? Nanti. Ya, limbuke. Oh, limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Ngene iki nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihasuti Retnowati. Iki lho udele murup iki lho. Iya. Oke, siap. Yuk. Nah gitu, jadi itu bawahnya ada kreasi-kreasinya gitu, Pak. Wah, ya pegel kabeh aku carane. Wis perang bareng. Lagi iki enek limbuk koprol. Manuk niken pokoke. Ayo. Justice no. Ayo. Boten jenengan lho, jenengan saut meliaring. Saut apa nih? Lambene. Rodok rene no tak saut kene. Ah, Dene kok nyait lambene ora. ndak ngono. Lah piye? Gumeliaring kula kan ngomong ngono to, Mbak. Terus aku? Nggih ngomong gumeliaring ngono. Oh iya. Wis sik, Ndang. Gumeliaring. Gumel yaring. Sip. Sip. Taman. Taman. Gak usah disaut, Mas. Ora to, ya wis Wis tak rokok lek ngono. wis. Iya. Taman Sari Nusantara. Pulang. Woi. Pulang. Taman Sari Nusantara. Pulang. Taman Sari Nusantara.
Kembang menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Sinten, Mbak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Mbah Sis. Botak. Betul, Gunung Botak. Ya. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa buke sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis kali Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo diangkat pisan diaturake Gerajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Pak Waris Sugiono, Surabaya, Semarang.
Banyuwangen. Istirahat sik, Nduk. Wah, abis keringet kaya ngono pisan. Wah. Tak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike. Ha iya. Si Jingkas iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong. Apa kuwi Lewung? Pamundhut saking tuan rumah. Mbah Wo mene diaturake. Ya Nang, ya Bir golek dhuwit. Engko digarap jaranan. Ya, ben ditata karo kanca-kanca. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon Lewung dados. Yo.
Turangga Budaya. Rogo. Turangga Madangkara. Jaranan Turangga Budaya. Madangkara.